Rupa Candra Sasinapi Sadara bumi beda Kong sanyata tunggal kabeh Tehawani Wungkola Yeah.
Ah.
suruk yang meratonggo kapi. Ono Ratu Sudibyo pernah tengrat pernah tidur. Mantra mantra wetan anggendanu gilen. Kilen pinayungan nasto gonggo rondangu asto tangan gonggo banyu wiro papan tanu tersebut tulis wonten petaken sepuh pundi papan soho tulis sewadah wonten kematani sepuh papan sewenak montranya matani sepuh tulis menawi dalam matani papan soho tulis tanpa beda awet ujaring ponwenasis dalang menika ngudal piwulang awet dalang menika karena ngelarake su Rao sing wedo setunggal wedo parmayugo kalwedo pustoko rojo tiga wedo purwokondo sekawan wedo mahabaroto wedo sekawan musuh raos ana taraka dhata sawala padha daya nyamaga bathanga ana taraka dum cecewetan dhata sawala kidul padha daya nyakilen ler maga bathanga purwaning cariyos pepaton kandha budha purwaka kondo marang paritane budu marang asale purwaka marang kawitane pramila samangke winah tanan perang budi kang tetelo karya tilas ing tabet ingkang awujud gambar ingkang rinika jalma yaiku kawinah tanan wayang wayang minangka pralampito pepaling agesang sarto kegambaran yang pakarti yang manusia iku pakarti saya soho pakarti awon wayang kami ini pun ringgit dispun karib tomering karono dipun anggit anggitan ini pun polpo jonggol nangkung tuk ingune kalabet kanjeng Sunan Kali Jogo gumlaring jagat raya wonten jaman ageng tigang perkawis tunggal jaman Tirta Yuga kalih jaman Dwapara tiga jaman Sengara jagating mutu gitigang perkawis tunggal Guru Luka kalih Endra Luka tiga Jana Luka jaman tiga mung saduga ing minangka wewaton iku jaman Tirta Yuga winatanan jaman Tirta Yuga jagat ingkang gumrat asing awang uwung datan wonten ditahan ing arca padha ameng wonten wewarnen catur warna iku Surya Candra Kartika mewah bawana sinegekan muring kandha gentos ingkang cinakrabawa anenggih negari pundi topol kenginanya dados bebukaning cariyos ingkang kinarya dados bebekan cariyos iku negari Simbar Manyura wonten ing kampatani negari Simbar Patet Manyura kawentar negari Simbar Manyura negara ning para yaksa yaitu sehingga ngatau pusat yang adil negari Simbar Manyura
titahing dewa kang pepaes diyu. Miya sinokal nggih kursi gading damar kentono tinon sing mandur midhep becara kala ing medhak saking kayangan. Sliro gengalukur godhek wok simbar dodho njeruk purut pakulitane. Baduk manyul mripat mendul grana wentul lati gandul waja gingsul gumbala nguler geni. Senene pun mendo prada binabar yekti edi peni busanane Sang Prabu. Mbokal mokal awet Narendra simbar nyuwura. Narendra Sugih Dinya Brana Bondo Bandu Sentono. Menang kasebut Prabu Dasa Kumara Narendra simbar menyuruh. Ugi kawentar Ratu Digdaya Sekti Mahambara. Ratu Digdaya Sekti Mandraguna. Mandenggesung melirik merketik. Sliro tan tedhas perintah Pak Palo ning pandhe sisan grendut tan tedhas pun brojo lungit. Sliro ketaman tumbak klakak-klakak guyu ketaman pater mesem-mesem nggujeng. Gotri mboten tedhas. Peluru mboten tedhas, amunisi mboten tedhas, mimis mriem tebleg. Mekaten kula wau mungguh pertane mbuh sinyatane. Katidakjanipun Narendra saking simbah menyuruh ngadus Prabu Dasa Kumara. Kawistara Ratu Semengah Pengawa Brojo. Watakipun adigang adiku adiguna. Adigang wateking kidang ngedirake playune kang santer lempate kang adoh. Adigung wateking gajah ngediraken ageng jlugrugi raga lan ngediraken gedening tenaga. Adiguna wateking ula ngediraken mandi upase. Karen Sang Prabu Dasa Kumara ngelar jajahan. Karen ngerupet panggilan mengsah. Karen bekakak Narendra, Narendra sakit monco negari. Ratu dibekakak, dunyane digulung, garwane dikukut. Yeti menika watak tandolo budi kanatar. Jalma kang datan karen memayu mering hayuning bawana. Yeti punika ratu ingkang dados lelteking jagat lalaing bawana. Ratu saking simbar manyura kang dicul Prabu Dasa Kumara. Nuju ari Respati Cemengan. Kepareng miyos sinuwo kalenggem kursi gading jampar kencana. Sang Prabu lenggah dipun apit pisanipun Abdi Ki Nasih. Senajan naming lungguh lurah. Lurah Ki Nasih. Iku Ki Lurah Togog Tejo Mantri. Yoki Lurah Togog Wijono Mantri. Ugiki Lurah Sorwito. Yoki Lurah Bilung. Sinten terpengkasih Bonga Biantoro.
merongkau dalam patih widato putus berwajib pangling projo ingkang namir kenopati jendo suwolopati jajar pisone pun ugi kalian bebetang negari simbar menyuro titaking diwo ingkang pepas yakso kelat juking condro gengi rogon jenglek sak lumbung puter gede ini kelat juking condro pasukan mindo singo barong natur lir baskor kembar grono kaya santuk ing beto tutuk mindo lenging guwo nami rekyanopati digyo dendo solo yakso pasrakan mambak-mambak melebar lir sambu durut surut ketinggal jejelah pipit cuk dengkul tumpah merongkau melebar dumukit tepiling pamorakan parandene sepi datan kapiaso obo swantening manuso ingkang kepiran swantening satu galak ingkang satu cinan sangan iku panggemboring singo barong pambawin sardulo ngakak swantening destoko sedikit yang mohon kondo untuk nalika samono sang prabu iku narendro simbar menyuruhkan sedulur prabu dosa kumoro ngantot dangu dan ngeparing babar pangandika saiki sang prabu lagyo gerah gandrung gerah asmoro loro muyung madya kunjono madya tengah kunjone dan kladuke ngepangucap setengah dan kiyuyun endah sulistyaning wanujo saking Ndorwati putri Ndorwati Dewi Siti Sundari wang wong kasawang pangkat diwang kuning suwo sekar pisang-pisang sesajining elok gawe pingwang widi kliwat agung tanpa membo Ah!
kedadian sembah ireng ulun ka Morpeng Arab Sahana Neng Kang Dasih mawah buka sawe ku yang konang amo mo juang tutaneng Arab uto moko angek manugraha len seswang tosaku terwas tahan menu raras kang alenggah ning jampar kencana sumorot prabanya ler batara kala gumelar angebek lir samudra pasang kang sang miyo tap si lo Wisnu karo jagat Manik Raja Dewaku Dinda Sropati dhawuh timbalan sinuwun pepundhen kula mrayu gak nopi soanmu kala niki ngestoken dhawuh sampun mboten kirang priyogi setunggal pun upo kepareng ngaturake sembah kok ora usah ngaturake sembah nyuweni inggih Solo yakut undawu timbalan nyawa-nyawa pepunden kula
penake anggenmu penak sebarang bantoro. Sambun mboten kirang sekeco tunggal menopo kepareng ngatur. Oh, saya ngatur lagi jembah. Kok? Sarwito dalem. Maju. Lelewo nyudo mering papetengi penggaliku. Dendereng kulon, kok? Sarwito dalem. Dino iki ingsun tan arso ngrembug ombak umbuling negara Simbar Menyuro. Inggih. Sing tak rembug perkara gegayuhanku sing durung bisa kasembadan. Ngerti? Ngertos. Sarwito. Siang pantar ngerti suwene terima jodoh. Aku nggayuh Siti Sundari. Dunyaku semambra-mambra. Barlian inten jemurut Mas Gligen Dringo. Ingat sak beluluk-beluluk gede nih. Bebasan usah orang kanggo gawe. Katigdayanku semumpuni. Jimatku tumpuk tundung tumpang suh. Parandene ingsun durung duwe rasa mukti wibawa Nyokorowati Mbadindo. Yen aku durung duwe garwa Siti Sundari. Balulang Rineka Dalma Dalma
Ratu Pujangga Kang Darbe Nurani Sana saking negari monco Doe Medhi demak pawitan mau Pujangga kang anggi wayang menungso nanggar pireng Ayo tetapa Lopi Pungkas pungsing penggaliku gong Sawise utusanku Patih denda Surapati Kondur coking brodo nirwati Nita ake Lawean ratu ingkang padha nglamar Siti Sundari. Ora ana sing ditampa, ora ana sing ditampik klebu utusanku. Surapati leres. Kula mboten dipun tampik, dipun tampi ugi mboten. Yo. Gusti Patih kene critakake nalika teka ning kraton Ndarwati peperangan gedhe. Prabu Baladewa perang kalian Garukoco, Garukoco itu suaranya Janoko ngelamar Siti Sundari kanggo Bimanyu Janoko itu suaranya Garukoco ngelamar Siti Sundari kagem jodohnya Bimanyu bener? Leres Baladewa itu jeneng Prabu Sudono ngelamar Siti Sundari bakal dimantenake kalian Leres mono, mondro kumon bener? Nggih, leres Mukasan ingkang pedudon peperangan Gatikoto kalian Baladewa bener? Leres Dadi tontonan alun-alun kraton Ndarwati sing menang Gatikoto Ewacawono peperangan rebut balung tanpa isi sing kalah wirang kapitunan ingkang menang Gatikoto orang tu gawe merono merene orang tu gawe awet Siti Sundari nyun bebono nyun kudangan ambale kapindo kudangan disun Siti Sundari nuningi ngetokin dawu Siti Sundari menika nyun bebono patah temanten sinten ingkang badhe nggarwa semu Dewi Siti Sundari menika dah mawa kembar mayang putri kembar kalih menika ten mekaten mboten badhe samekso dados temanten okay. Gusti Patih Gendha Surapati cetha ature sapa sing bakal nggarwa Siti Sundari kudu bisa golek kembar mayang putri kembar loro menangko dadi patah temanten inggi iku-iku maung senduk emang yang penggali kau ngerti mendi ono putri kembar mendi ono putri kembar rogo kembar soro kembar pasuryan kom Rita piwe kau ngerti ya wong batir anggar nyong ngerti ya rika ngerti anggar rika orang ngerti nyong ya ngerti ya gue ngerti orang tau niki rita kirin ngertos nombu ngerti cerita damang gini ku anggar niki
anu ngerti kula ngisinger aja niku. Singur siapa? Lah ngopo ngerti tek-tekan singer iki kowe. Lah yen to kok ora ngerti, kula iki mboten ngertos. Kuwilah dalah. Gendho Sewala Yakut. Oh timbalan nyawa-nyawa pepunden kula. Ngerti ora kowe? Mbok menawi ingkang langkung ngertos Togog Tejo Mantri kalian Sarwita. Togog sepisan maneh, Gog. Nganti mundur saking pagelaran. Kowe durung bisa atur uninga endi ana putri kembar ingkang supaya dadi patah temanten dhewe Bimanyu karo sapa mengko. Kowe tak pecat ora jadi. Mamong sejatiku. Tak pengen waktu mundur saking pagelaran. Ayo mundur dingin rembukan jabarita. Yo jan-jane sih ngerti. Ya wis. Nek bangane dipaso-paso. Mulih kepriwe? Inyong madang areng, turu anget, umahe rapet to lho. Nurut kemulyane Gustiku Ratu ya kuwe. Ya pirang gara ya kuwe. Ya tajange mung kaya kuwe daturake. Nek mung kok dadi geger, geger sih geger malih gustine paling yo sih burik ya awur kaya kowe ya iki matur. Sesong kowayah nyolan biasa marah renang geng muryang yana serman doyo mandoyo sekaring ke ya, piye kau sampun kepareng ngabdi badhe ngaturaken pangertosan ning napa tesih leres napa mboten tesih wonten menapa mboten piye pamireng kula niku wonten ing pertapan Andong Cinawi sapa kan pertapan Andong Cinawi pertapan Andong Cinawi kok nggih padhepokane sapa? Menawi terpat padhepokanipun Resi Sidik Wacana. Padhepokane Resi Sidik Wacana. Nggih. Niku napa putra, napa putu, napa buyut niku inggih kawonten putri kembar kalih Mboten Pat
kula tasih kangetan sesilih Dewi Pergiwa kali Pergiwati. Pergiwa, Pergiwa. Benar lupa. Lawan bejo iku apan saking badan niro priyangga ora saka wong liya pramila den tiati sakeh dur gomo becik tindak oden eling keliru gobutun pertapan andong cinawi pedepukane resi sidik wacono lurus apa iku putra apa iku putu apa iku buyut putri kembar jeneng endang pergiwa kalon endong pergiwati wilangga iki mesti gob lurus perkawis seprika periki seprika seperiki pun sedak lu buat kertos. Jadi kepada prajurit Gabugong, ini mereka utusan-utusan sinten, badit pun tindaki piambak minggah pada pertapaan Andong Cinawi, dawuk gelok dayakakan. Nanging gini ku, pangajakannya pun Gusti Kulpati dan Dasar Pati niku ingkang ngelamar niku pinten-pinten dasa mawon. Ratu-ratu yang sami ngelamar tentu sami mados putri kembar niku. Boten sekap sebulan kali wulan upami Gusti pikantuk pergiwa pergiwati niku kepethuk kali ratusan sewun perang mali lha niku lajen kaya ngono prayogamu kuwi gong kula nemu nderekaken ki mawon Denda Surapati timbalan Gusti kula ngaturi nuwun prayogamu ingkang abdi sandika muni dawuh minggah datang perapan Andong Cinawi. Siki gampangi ngene kowe. Aja ndawakake gagang. Aja nyuweni wektu. Bener apa togok mau yen bisa kegawang aku ning dalan-dalan bakal direbut dening ratu-ratu liyane. Siki kalah menang aku tak mlebu dadi telik Duratmaka. Dadut Pandu. Dado Pandu dadi maling legang golek momongan temen dadak goleki putri patah temanten mung gawe teko ning karaton Ndorati mlebu Jatuloyo Siti Sundari tak cukup.
Prawito. Priwerita. Ya iya. Nimbang golet kudangan mengko nang dalan ya rebut-rebutan bolak-balik perang. Nyata sing kersane Gusti Ratu ya bener, ah ditolong bae ditolong. Tapi sing padha golet putri yang anak, putri Siti Sundari gawangane dadi temanten, dadi penganten meneng-menengan iki kuwe. Batir aja ngerti-ngerti kuwe. Wong tole wong batir iku lucu-lucu. Drengki wadah sengit. Ngomong-ngomong karo wong liya iku lucu-lucu golet persenan iki kuwe. Dadi, ya kuwe bener Gusti Ratu ditolong bae ning dengkul lah dadi bener ngerti. Apa kepenak? Ya kepenak bae. Panjen nyolong manuja kuwe. Ya gampang-gampang angel. Gampange kepriwe angel kepriwe. Angel anger sing dicolong ora demen iki kuwe. Nek anger sing dicolong demen, rusak bedah padon, rusak gasir, batur, dek SMS teling enteni sing terminal iki kuwe. Edian ilmu. Sak klima, rong klima, pin menusur itu tak tompo. Cekaki gong, dino iki sama ting gawe. Aku tak kondungi daton, ngerucat busono ke Prabon, aku tak ngeraksuk busono muri ojol kawisto ratu sos timbang menyuruh. Ngabdi, togob dipun pari dauh nopo. Surapati Suryaso, kejemitan nguntah bagi Wadyabala kerit lampet berungkat kimpul pilihan Wadyabala kekuatan simbar menyokang lebih kuat ngeto agendau neng mungkin kirin boten wonten apesipun boten wonten lepatipun lupami badi melebet tata telik durat wakon duto Siti Sundar penjagen ngeriko olololololol apa dipun gampil sarasari tau gak ngesing ditolong niku remen boten gegeripun sing wani karo aku sapa gom ala biung tinumbak lakak-lakak temen paten masem-masem guyu mimis mirem tembleng kena darane aku ora kenang mati gom. Lha niku ngrekaya niku lho. Niku jenengane semengah pengawak brodo. Niku kula gitu tuwut ngomong aja niku. Perkara pati niku ampun digampil. Kula niku sok mireng aku gemen ora nana saiki dadi ana mesti arep ora nana maning kaya niku. Manusa niku pun mesti mati ning matine kapan dalarane mati niku kenging napa matine wonten pundi. Niku pun mesti kaya niku. Lanjut kabri. Lah garwa aja ditumpuk tundung nggih napa? Dunya ditumpuk tundung nggih napa? Ajeng dunya tumpuk tundung mengke nang sedas sing digawa 7 meter mori. Ejian. Dageng kang taranggana kang sumiwi rata tanpa selo rata tanpa selo ora urus mati urip sepisan kepengin duwe garwa siji sedaya rek lakon sungkan urip cekake orang-orang, orang gingsir, sak rambut minero sewu dino iki aku tak budal saking keraton simbar menyuro mebu marang keraton Durwati dah tolong Siti Sundari turut sore kaki Lamades ono dewa lan jagat Lamades
bokor kencanane. Ayo go, ayo. Terpaksa sana ngagem gamparan kencana ngato tekan wulu gading mayar-mayar sang Wibisena ambung kusun maneka warna lungsir bang lungsir kuning sarwa retno sarwa kencana kijo kalon ngati kacara sang prabu dosa kumara kepareng kondur ngedaton ginarbek dening para birasari pisesarengan pamboyuwing songsong gawat sang prabu kondur ngedaton datan kepareng pirak kuring sireng nganti mirsani ninggane gapura kawitara sang prabu lagi gerah gandrung siniki kampone kondo gantarin tarius kedakarana nebegna kancedaknya dakake kang tebih dari gambarkan bidalipun para wadya saking Simbar Menyura gambarkan yang pun saksono inggil keraton Simbar Menyura para cetinya samyong gelar kagunan Jawa kalem cinondro mindo kegugurukan wukir sari kebaburan samudra wening
Campur sarinan yung ayo oh, sing bener iku judulnya lagunya apa banyu kali yung oh iya yen aku ki wong wis tuwa kok yen lagu iku kurang pas ingkang pas kagem biung lagune napa yo jumbuh karo aku iki sawangan lho sirahku iki rambutku ki wis semambel wijen. Remo semambel wijen iku rambut pripun? Wis akeh pletik-pletike putih uwan kok, Nduk. Oh, nggih. Ewo samono aku ya ora nglokor wong aku tontonan kok. Oh, nggih. Mboten nglokor pripun. Mara to yen aku disawang yang sing umur sing wis wayah kaya aku iki ing pipi iki mesti ana saka irung ana kalene tekan ing ngandhap aku ra ora tak pupuk nganggo pupur oh nggih lan njuk rambutku wis tak semir nduk oh nggih kowe ngerti aku nganggo idep dawa kula piyambak kaget iki idep templekan ngerti napa saged dipun tamplake idep bisa ning sing ati-ati yen nglim ora kenceng rogol long aku tau ngombe wedang teh ana idepku dhewe tibane wedang kok oh nggih ayen ngono nduk ora aku tak nyuwun karo kanca pengerawit kawitur wengi iki wengi syukuran al bihalal isine nduk ya iki kaya ngene iki seneng-seneng tegese seneng-seneng nang sing eling. Oh nggih, aku tak nyun lagon minang karo ngilo. Dadi Mas. Bye.
ape kowe. Iki lagu Minang karo Milo nduk nggih nggih yo nggih. Sabar juga ya, Nduk. Wingi iki aku karo kowe ning ndi? Wonten radio Sumasli Purwokerto Banyumas. Lanjut hajate, hajatipun kula mboten merangi tatal, tegese mboten ningali kalawau sonten sampun dipun ngendikaken adar ujar kaul kali Ki Dalang Tarjono sampun gamblang wijang dingertosi dening para ingkang sami midanget. Oh iya ya. Dadi wose wengi iki wengi lebar ujar nggih. Lan ya wengi syukuran ya Nduk nggih. Wengi alal bihalal ya Nduk nggih. Ya aku ora mindone tempangan dikane Pak Tarjono mau. Aku tak mbantu take dolanan wae yo Nduk sawetara awit aku iki nderek karo Ki Sugino siswa tarita iki dalang Banyumasan. Oh nggih, jumbuh karo sabda tamu ingkang diwaos dening panjenenganipun Bapak Haji Ratimin mau niku pangandikane Bapak Bupati Marjoko Banyumas. Tingkatake kabudayan asli Banyumasan pedalangane lenggere EBG ditingkataken. Oh nggih nggih. EBG Banyumasan. Lengger Banyumasan. Pedalangan Banyumasan. Napa wonten pedalangan Banyumasan? Ana kok. Sing wit padha ngerti kira anu. Dadi versi gagrag ki ana telu. Soloan, Mataraman, yaiku Jogjan, Banyumasan. Ono dewe. Oh, enggak, iya, iya. Alatan dapundi iya supaya ditingkatake. Ditingkatake. Orang-orang aku kondo sing akeh-akeh. Jane podo ngerti lho, jane podo ngerti. Saya-saya aku bungah wengi iki. Kancaku nunggal gagrag Banyumasan. Iku penyene Bapak Dalang Simon saka ing Dukuhwaluh rawuh. Kae yuswane meh padha karo aku ming dur aku sithik. Kae sakit loro aku 74. Kae gagrage yo Banyumasan. Napa mboten sami papak ning ora padha. Oh nggih. Tantrene nyapa? Santren perkara iki wong aku cerita. Aku napa ngangge pakem, pakem naluri, naluri tegese kaki buyutku jaman dalang-dalang gemien. Santren Banyumasan iki buka kelir cangik karo medem. Awit seni berkembang ora wong kono nggih monggo-monggo mawon. Sekake aku duwe putu loro tak sinau ning dalang ora tak harusake ora tak kudu ake putu putuku